Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu nate nyuwun pirsa dhateng Nabi, wahai Rasulullah, ayo sedekah di afdal. Sedekah ingkang paling afdal niku sedekah ingkang pripun? Qala judul mukilli. Yaiku sedekah sing nalika kowe ngetokke iki rasane abot. Sebab kowe wong ora duwe. Nek wong sugih sedekah niku biasa, ya Pak nggih. Gadah atau 100 juta. Ngetokke dhewe 1 juta. Enteng napa abot? Kudune enteng. Nek mung gadah dhewe 1 juta, wani ngetokke 100.000. Tentunipun luwih abot katimbang sing duwe 100 juta ngetokke 1 juta. Nah, jadi 1 juta ngetokke 1 juta berarti tesih pinten? 99 yuta. Ini ndak ada 1 juta, wani ngetokke 100 berarti lak mau keri 900.000. Wong ra duwe kok wani sedekah. Niku istimewa Bapak Ibu. Wonten patungan iuran korban. Wonten opsi pilihan. Urunan 3 yuta. Urunan 3 yuta seberapa? Opsi C urunan 3 yuta setengah. Sapi A, sapi B, sapi C. Sapi E iurannya 3 juta. Sapi B iurannya 3.250.000. Sapi C iurannya 3.500.000. Sapi A niku sedina langsung kebak, wong itu langsung komplit. Tek. Sebab apa? Iurane paling sithik. Tibae sing ngiseni niku wong sugih-sugih. Akhirnya sapi B, sapi C nggih terus enten ingkang daftar. Mun ketutup. Sing gadah mobil, omahe Asena derek patungan 3 yuta. Tanggane sing ora duwe mobil, omahe gedhe, nggih, wani urunan 3 yuta setengah. Pas penyembelihan hewan korban diwacake, sapi A bapak bulan, sapi B bapak bulan, sapi C bapak bulan. Sing sugih niku dadi isih. Ya Allah. Wong duwe kok wani semono. Aku wong duwe kok ora wani. Kedahipun para rawa badhe rahimahullah. Kula panjenengan khusus wonten ing bab menika nggih. Hadis ingkang wonten sampun rapetipun kalian sedekah menika. Boten perlu ajri. Sebab apa? Innallaha huwa razzaq. Sebenarnya Allah adalah zat yang maha pemberi rezeki. Mana qasad sadaqatan min malin. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai menyebutkan harta yang disedekahkan itu tidak akan berkurang. Mboten enten ceritane. Ahli sedekah kok melarat niku mboten enten, Bapak. Oh, ahli sedekah kok mati nganti kaliren, nganti ra iso mangan niku mboten enten. Ingkang saben taun derek ibadah korban. Bar niku kok terus utange akeh. Nganti kedol omah, mboten enten ceritane. Dipun sebataken wonten ing hadis sanesipun. Nalika wonten setunggalipun sahabat panggih kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala lajeng sahabat kala wau matur, ya Rasulullah.
indi dinar. Wahai Rasulullah, niki kula gadah pinten-pinten dinar. Dinar niku mata uang nggih. Carane awake dhewe nggih rupiah. Niku kula gadah pinten-pinten dinar. Ajeng kula nggih napa niki? Faqala lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, tasaddaq bihi ala nafsika. Bersedekahlah untuk dirimu. Ingkang kaping pisan Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh napa Bapak Ibu? Bersedekah untuk diri sendiri. Yang awake dhewe niku nggih ampun nyuwun ngapunten. Bahasane ampun util-util Bapak Ibu. Nggih sekala-kala jajan, nggih Pak nggih. Sekala-kala nyandang, mboten apa-apa. Qala indi akhir. Kanggo kula pun enten ya Rasulullah. Niki mengke turah. Pripun turahane? Tasaddaq ala waladika. Sedekah marang anakmu. Sedekah marang anakmu. Mila Bapak Ibu, nalika kula panjenengan pinangka tiyang sepuh nyangoni anake. Nggih. Nyangoni anake. Niku nalika mulung kene lillah niku dadi ganjaran sedekah. Ning nek mulung kene karo mecucu wis tanono. Ora mulai sekolah jaluk dene. Oh, nah. Jajan wae. Ikhlas mboten niku, Bu? Mboten, nggih karo anake dhewe ora ikhlas. Ingkang ikhlas. Nih. Sekolah yo sangu pira le? Nah, ibu pengen kula pinter mboten? Ya pengen. Mosok pinter jajane 5.000. Tapi pira? Ya pinter sedasa 1.000 ya. Oleh 1.000 nggih. Niku pun dadi kewajibanipun tiyang sepuh. Anak niku butuh jajan. Mboten apa-apa Bapak Ibu. Anak niku butuh dolanan. Qala lajeng sahabat niku wau ngendika ing akhir kagem kula pun enten kagem putra kula nggih pun enten niki mengke tasih turah ya Rasul. Qala tasaddaq ala zaujati. Mbokne anak-anak ya disedekahi. Mila para bapak, kula panjenengan ingkang gadhahi kewajiban mencari nafkah, nalika sampun pikantuk hasil, sampun gajian, ingkang los. Nggih, ya, kira nyambut gawe sesasi iki taun ponen. Insyaallah napa ingkang kula panjenengan nafkahake dhateng putra, dhateng garwa, dhateng keluarga niku kecatet dados ganjaran sedekah. Qala indi akhir ya Rasulullah, kagem kula, kagem keluarga niku sampun wonten. Niki mengke tesih enten turahan. Pundi tos pundi niki? Kowe ndek pembantu ora? Nak dia pembantu tasaddaq bihi ala khadimika. Pembantumu ya sedekahon. Ya kaya ana. Niku nggih pun enten jatah piyambak ya Rasul. Niku tesih enten turahan. Qala anta absar. Dikanipun Nabi anta absar. Kowe luwih ngerti sapa wae sing kudu mbok sedekahi. Lah mungkin nek ditangletke terus, lah tesih turah. Nah, mungkin jagongane mboten rampung. Kira Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sampunipun ditangleti kaping pinten-pinten ingkang pungkasan Nabi ngendikake anta absar. Turahane iki arep mbok sedekahke nyang sapa kowe luwih
ngerti. Wonten hadis sanesipun Nabi sallallahu alaihi wasallam nate paring ilmu dhateng para sahabat. Ngendikanipun Nabi, dinarun anfaqau fi sabilillah. Sak dinar sing mbok sedekahake, sing mbok infakake fi sabilillah, ana ing dalane Allah. Masjid salipun nggih. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabah. Lan sak dinar sing mbok infakake, mbok sedekahake marang pembantumu, budakmu. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika. Lan sak dinar sing mbok sedekahake, mbok infakake marang keluargamu. Ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, aqdamuha ajran, sing paling gede ganjarane alladzi anfaqtahu ala ahlika, yaiku sing mbok infakake, mbok sedekahake, mbok nafkahake kanggo keluarga. Mila para rawuh Bapak rahimani wa rahimakumullah, panjenengan ingkang saestu anggenipun kerja nyambut damel sebadosipun keluarga enten griya niku kecukupan kebutuhan-kebutuhane. Putra-putrane saged sekolah, nggih. Mboten nunggak SPP-ne. Garwa ingkang wonten griya nggih kecukupan napa-napane, nyandange cukup. Papanipun nggih wonten. Sing dienggo jajan nggih wonten. Menika piwulangan ingkang kala riyen nate dipun aturaken kaliyan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sedaya menika para rawuh Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Lebet babakan amal soleh ingkang saged kula panjenengan terapaken wonten ing pagesangan saben dinten. Ada nisa. Oke. Sampun kebetulan salat isya. Pengawasan wonten ing dalu menika kita cekapi Bapak Ibu. Insyaallah kita lajengaken malih wonten ing wulan badhe ngajeng apa ingkang kita aturaken kala mugi-mugi saged nambahi pangertosan ilmunipun saestu-estu dados ilmu ingkang manfaat. Dan ambok pilih wonten perintah itu saking atur kaula nuwun aku sambungan banget sami. Dan semoga kita cekapi pemalasan dalu menika kanthi sang doa kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.